Neng nong nong neng tidak tung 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 tidak ting bun. Dan gula yang sampun mecal. Tapi Bu Karti sih. Semut ireng. Wah, kira suara, monggo. Gue puter Bu dan dulu kadung kok Bu. Semut ireng. Pengawan keyang bundang keyang bundang gundang trak monggo, sabung Mas Pur. Mas Pas Lutu Timun Buku Den Pikulan Walu Surabaya Geger Kepati Geger Kepati
Den wadai bubung. Mboten diwadai, den wadai bubung. Den wadai bubung. Alun-alun, alun-alun Kartosuro. Alun-alun Kartosuro. Alun-alun Kartosuro. Alun-alun Kartosuro. Gajah. Gajah mata cinancang wit cinancang sidogori wit sidogori patine ceker ayam patine ceker ayam pun ulang Pak Seludu. Niki nggih panggah. Panggah? Oh nggih. Bapak niki catetane kula nggih pun ilang kok niki. Catetane kula niku pun ilang niki. Semak nduk. Semut ireng. Anak-anak sapi kebebengkang nyabrang kali Bengawan keong gundang trak sungute timun mukuran walu Surabaya geger ke geger ngoyak macan gegere wong ngoyak macan den wadahi bu Kartosuro gajah mata sinancang wit sidogori mati cineker ayam canteng jali mantaman aman canteng jali wong beda Oh,
canteng gleyong. Buka artis ya. Pan paman pipipi pipi canteng gleyong wong beda kepala gedang mandek mayong ngenteni sa pining kece emanilo Cobi, menika wonten catatan komplit Bu. Menika kecek-kecek dibaleni mulih nggih. Menika wonten catatan. Oh,
menika kecik-kecik kecik-kecik kecik manila prayogane tumrap para muda besok dadi mas wong kang dipercaya sing becik dienggo dibuang barang sing ala ing kayune ukir-ukiran ing nasibe dadi pikiran ditarik ceritane nika kula nggih lah estunipun Bapak Ibu sekalian para kadang pengrawit menika kangge nyarti barang-barang sing wis meh dilalekke. Ngapote wak lajere tangale reng majeng tonton nalapate mole mateku dari omba pacelena omo najeleng odena orang majengan oleh malam pada omba ala jeneng leng olang para Yeah.